Ada kan Bu, sekarang itu orang itu suka sekali menyinyir, suka nyinyir, dadi penggaweane iki nyilokno tok, uripe niku ngurusi wong liya tok, dadi uripe niku komen nanggone wong liya. Jadi kula kala wingi niku pengaosan terakhir kali niku tenggene Kendal. Semrap Kendal nggih. Kula tenggene Kendal niku kan acara Maulid Nabi. Kula cerita. Jadi Kanjeng Nabi itu bukan sama manusia seperti kita. Kanjeng Nabi niku keringete niku mambu minyak kasturi. Nah. Mantun ngoten video kula dipotong, set melbu TikTok. Mantun ngoten dadi ana komenan. Lah iya ngerti keringete Kanjeng Nabi mambu kasturi kok tekan ndi. Ya apa sih? Nggih sebenarnya kula nggih saged jawab. Nggih niku kan ada hadisnya. Hadisnya yang diriwayatkan oleh Anas. Mantun ngoten dituliskan oleh Imam Muslim. Niku mboten sedaya sebenarnya, tapi kan tidak kula sampaikan. Karena apa? Jenengan niki lho delokan ngowong ngoten. Kulo jak ngomong hadis apa ya paham. Mangkane langsung kulo basa Jawa no. Wonten malih Muhammadun Bashar laisa kal basyari. Kulo sering mboten maca niku. Kulo langsung Jawa no. Kanjeng Nabi Muhammad iku ngono menungso. Langsung basa Jawane. Lah iya syair kaya ngono lho gawe teko ndi lho. Ya apa sih? Lah iku artine dadi wonten arabe Muhammadun Bashar laisa kal basyari bal huwa kayyaku tibainal hajari. Ayo do you understand? Gak paham ngowo kabeh. Ayo coba tabeleni male. Kanjeng Nabi Muhammad iku ngono menungso. Paham? Nanging ora kaya umume menungso. Paham? Dadi jenengan milih bahasa Arab apa bahasa Inggris? Nggih mboten napa-napa, tetap kula sampaikan dengan bahagia, tetap kula sampaikan dengan senang, ben jenengane nggih saged seneng ngoten nggih Bu nggih. Intine dalu menika kula jenengan dungakne. Dungakne adik Rizki, mugi-mugi adik Rizki niki dados putra ingkang solih, saged membanggakan di dunia dan di akhirat. Kula yakin sedoyo kepengin anak-anake solih-solihah kabeh. Ngoten nggih Bu nggih?